Jomong tap ler kinap tap Kodo pantai ngok wangis Mada padol ning lati krot krot kuneng wojo Bener, kan?
Menar sobalilo, ambek kering pring godani,
ngaturaken pangestu dhateng ing putra Gatotkaca. Saman cecerewo. Wes jamak umrah yen mung tuwa kuwi menehi pangestu lawan bocah kang luwih beno. Menawi mekaten. Aja salah panemu. Pamanata kran. Nek iki pangestu kowe nangis. Pak-pakan atut kaca katinalendra. Jabar pisan paman ora nyaut iki. Mula le. Kaca pisah kuiku. Kutohno. Yenpo atut kaca. Minongko tetak Prekotani. Thank you.
Kanjeng Gusti. Apa ya? Putune si Adi tangkap marang Sasmita. Aku wis ngerti kepalmu. Aman heo Gusti. Kento si Adi wis pangerti. Kento si Adi wis siok. Ayo dirampung Gusti. Sampun paman. Oh, santo ningat.